Artinya secara syariat kita itu tadi yang paling kita lawan itu harus khuluwah. Makanya jamaah mriki misalnya dia anak wedok kerja, podo-podo pilihane kerja, kula nyuwun yang tidak khuluwah. Artinya pilihannya kalau bisa di institusi, yayasan atau apa? Karena paling dianteni agama itu apa? Khuluwah. Persepen, mojok. Pacaran nak ngerjek ning terminal, cek di depan wong akeh kan ya ngono-ngono ae. Wis mojok ngeri. Nggih mboten. Wis mojok iku pokoke ngeri. Itu contoh kita jangan malas istihad. Mulane kula nyuwun umat Islam terutama pemimpinnya jangan malas istihad. Saya itu pernah nyurati sama lembaga-lembaga resmi bahwa harusnya PBNU atau PP Muhammadiyah atau ormas-ormas besar itu punya fatwa resmi tentang panduan untuk perempuan bekerja. Yaitu tadi misalnya PBNU mengeluarkan fatwa bahwa sebaiknya karena terdesak ekonomi dan keadaan keluarga, para gadis atau para perempuan kerjanya itu di pabrik atau yayasan atau institusi yang terbuka. Hanya sebisa mungkin dihindari PRT, pembantu rumah tangga, sebisa mungkin. Artinya kalaupun iya pilihan terakhir. Itu saja pilihan terakhir yang mungkin bisa diistihati, misalnya sama keluarga, sama orang yang nggak ada kemungkinan begitu dan sebagainya. Mergo panduan ini sangat berarti. Kita ini kan ora picek toh. Kita ojo picek nemen-nemen. Wong sing TKW ning Arab Saudi, ning Singapura, ning Malaysia, yang diberitakan TV saja sebanyak itu sing ngalami pelecehan seksual dan kekerasan yang diberitakan. Lah berarti yang terjadi jauh lebih banyak. Nganti diakses TV kan paling mergo kejadiane ning kota utawa kebetulan lapor. Iku sakmono iki ya teng TV bedino kita roh kasus TKW. Apa mana sing ora berita. Tapi kita jarang dengar ada perempuan mengalami pelecehan seksual di tempat pabrik. Di pabrik-pabrik. Saat bekerja loh maksud kula. Ini karena salah dhewe kan salah dhewe to. Ya karena itu tadi, mboten khulu, mboten khuluwah. Ya contoh teng bis tuh. Bis itu kan ya orang macam-macam tuh sing numpak bis nak dalu-dalu wong kula bedino lunga teng Yogya nu dalu. Angger kula ke Yogya jam 6 malam itu kan sering ngebis ngantos masuk pandangan itu jam 2. Yo mulai ana cah wedok, cah lanang, wong lanang, wong soleh macam-macam. Rata-rata nggih aman. Tapi nak ngurus mulai dhewean niku ngeri. Kemungkinan iki nak padha gelem ya selingkuh, nak ora ono padha gelem ya ana pemerkosaan. Tapi kemungkinan yang terbuka kayak di bis kemungkinannya kan nyatanya tidak ada kan. Hingga detik ini kemungkinannya kan kecil kan. Mergo boten khulu. Sebab itu Nabi sering ngendikan la yakhluwanna rajulun bimra'atin. Fa inna syaiton salisuhuma. Dijo sampai wong lanang perseban. Jadi yang dilawan Nabi betul itu sebenarnya masalah khuluwah, bukan nazar. Tapi nazar itu haram, jelas ini kita sepakat haram. Bisa jajal cah nom-nom sing ngaji kulon. Mbok delok nganti ngiler ning terminal ngarepe wong akeh temilih ngiler kan gak ape-apa kan. Bae kono wis katokan cekak wis blodor paling ngiler tok kan. Mergo ana wong akeh. Jajal dhewean, wis pakaian rapat lah pikirane cek ngeres wong dhewean. Lha iku betapa istihad kita ini terus gampang. Kita sebagai ulama, sebagai pemimpin terus istihad. Harusnya kita sebagai mufti ya, kados lembaga-lembaga resmi itu menyarankan bahwa aturan-aturan bekerja untuk kaum wanita jika terdesak kondisi keluarga harus di depan umum. Jadi kalau kula cah wedok kerja teng toko itu rada cocok loh. Misalnya terpaksa keluarga bagian jaga toko kan jam kerjanya pas di depan orang banyak. Mula nanti tangleti. Lah anak iku Gus dadi kondektur wong itu dadi. Tetep lumayan. Wong dengar wong akeh-akeh aja lumayan. Aku saya tak bel. Lah nek ra pantes iku durut kabeh kok bakas pantes. Bakas pantes buang ngene bapak elek anake dibeno kerja. Padha-padha pantes ora kerja blas. Tengok-tengok ning omah dicukupi sing lanang. Urusane wis kondisi kok bakas pantes ora pantes. Jadi ini kita mengkulo membuat satu wacana, membuat satu syariat bahwa harusnya setiap umat ngendikane Allah likulli ummatin ja'alna mansakan hum nasikuhu fala yunazi'unnaka fil amri wa tu ila rabbik. Setiap umat itu harus selalu ada satu metode, satu proses ijtihad sing nyelametno manusa menuju Tuhan. Ya sing nyelametno manusa dadi itu menuju Tuhan. Wa tu ila rabbik. Zaman Kanjeng Nabi ya dengan cara itu beliau ngilang musyrik. Zaman Imam Syafi'i begitu, zaman Wali Songo begitu. Kok Sunan Kalijogo macak Jawa. Lah zaman kula jenengan ki ngoten. Saya tuh pernah ditanya seorang mahasiswa, kalau begitu Pak Bahak,
wanita karir dengan wanita yang tidak punya SDM baik mana? Menurut saya baik wanita karir. Podo-podo pilihannya kerja karena itu tadi. Bocah wedok ang pabrik rawan di gay pelecehan seksual. Mergo trimo asisten, trimo sekretaris. Majikane iso jawil, iso ngajak makan malam. Tapi nak majikane sing wedok, anak buah lanang kan gak wani beda. Lho soal dene mentale nakal nyewa gigolo iku urusane dene. Nah ini cerita betapa bisa diistihati. Contoh paling gampang ngeten. Hampir semua pelecehan seksual yang di TV-TV itu TKI atau TKW itu rata-rata kan yang karena gak terpelajar kan. Secara umum, sing faktor pelecehan nggih mboten. Sing terpelajar tetap sungkan. Ana cah wedok keluaran UNER, utawa keluaran Unibra, keluaran UGM. Sing ape nakal ya mikir. Nggih mboten. Bahkan pendidikan wis di aura. Cah wedok nggih. Ketok jebolan pondok endi utawa jebolan gontor atau jebolan UGM pokoknya terpelajar. Wong pikirannya ya ora ngeres teman-teman. Tapi nak tampok SDM ayu, pikirannya wong yo gampang. Lho ndak ini fair. Dan itu sudah jadi fenomena sekarang. Hampir semua kecelakaan pelecehan seksual sing TV-TV diberitakno itu ketara banget. Kira-kira latar belakangnya wong pendidikan mboten sing TV-TV. Mboten kan? Wong lugu-lugu kan? Memang kemudian orang terpelajar ya di penyakit sakit dewi terus dolanan seks dewi. Urusan dewi ini kan yang menyangkut ifta. Kita fatwa itu harus sesuatu sing umum. Jadi kecenderungan pelecehan seksual itu pada tempat pekerjaan sing di situ banyak khuluwah, banyak persepan. Nah, ini kalau berkali-kali nyarono konco-konco kulo sing kerja teng lembaga-lembaga resmi fatwa itu harusnya NO, PBNU atau PP Muhammadiyah atau MUI itu sering mengeluarkan fatwa-fatwa yang terkait ini. Kalau konco-konco kata sing konco-konco Sidoarjo itu hampir rata-rata di pabrik. Bahkan sebagian santri ini bapak kula niku wonten sing kerja teng pabrik teng Surabaya. Ya tanggal itu loh, cara jenengan sepundi Gus. Mesti seragamnya pabrik kan ngoten niku roke ngisore lutut persis dan cara jenengan sepundi Gus. Ya jawaban kula ngoten. Kalau memang harus kerja ya kerja. Tapi ya itu tadi di pabrik. Pokoknya di tempat-tempat sing mboten khulu. Pokoknya sampean durata kaya apa menghindari jadi PRT. Niki kasus nyata. Ini ben jamaah mriki gelem mikir. Kula nu dikonco, sakniki setengah stres. Gara-garane ya buruh. Mulane ki kangkang iki ben dadi pengalaman. Masuk ke calanang ora ana pelecehan seksual sing pinter. Mergo ketok pinter paling gak wong sungkan. Utawa mandiri. Bocah ini alumni sarang. Alumni pondok salaf sarang. Kerja teng Cina. Nah, tugasnya nyupir. Pas bisnisnya apik ya apik nyupir ngetero mie, ngetero dagangan. Suatu saat Cina niku bangkrut. Bengi-bengi dekne dijak golek lonte. Dekne ra nurut majikane, nurut dekne santri. Ngono iku ngetero tok ora apa-apa, Gus. Dekne iku tengok-tengok ning warung, aku sing kon golekno. Lah, nek montok ngoten sebuti mulane dadi santri jo melarat temen-temen. Melarat lah jo buruh mun ngaduk. Loda ini dari cerita ini betapa kita kudu menghindari kemiskinan sing nganti ngono iku, nganti buruh, mergo rawan masalah. Lho niku ndekne nganti saiki rasa dosa setengah setrem. Mergo tahu kon golekno lon. Kalau ora ape takok, lah kowe gelem ora mentolo, nganti saiki ora mentolo. Lah kowe gelem kok ora mentolo. Cerita malih alumni gen kula wonten Cah Putri kerja teng Jakarta. Nah ini tugas ini Cak Putri ngetero anak majikane teng gereja. Jadi dia ini jadi bibi sister. Tugasnya sing ngetero anak majikane teng gereja. Nah ini kita sebagai ulama ojo picek aja buta. Mulane kulo nyuwun nggih jamaah mriki kudu seneng mbek tiang-tiang sugih Islam. Sana contoh cek fasik sik gento iku cek lumayan. Mergo ora ngarah anake kon ngetero ning gereja, ora ngarah kon golekno lonte. Wis kasus kanca kula niku jadi pelajar. Nah itu pentingnya istihad. Akhirnya kita harus istihad. Piye menghindari kondisi kayak ini. Paham ya? Kalau terusaken ya. Jadi ini cerita Nabi itu berjuang demi umat. Ini mau balik teng alaihima anit tum. Kita sebagai pemimpin kudu siap menanggung bebane umat. Sing pemikir ya mau menyumbangkan pikirannya, sing duwe ya duwike. Tapi jelas kita jangan bosan-bosan berpikir untuk meringankan bebane napa umat. Alaihima anit terus harisun alaikum sangat berkeinginan
yang terbaik untuk umat. Harisun alaikum. Terus bil mukminina raufur. Coba kiai-kiai sing ngapa-ngop iku mikir umate sak sempate. Ngono ya takoki neh, ngono ya apik. Harus harisun alaikum. Semua pemikiran itu benar-benar dilandasi, dipikir tenan sebab akibatnya. Harisun alaikum. Terus kula ngaji teng mriki. Mulai pertama ngaji teng mriki, mumpun ping 7, ping 10. Mulai kula teko langsung ngaji. Mumpun kula pikir wonten. Mergo adat NU nak diben-beno iku pancen wong nganggur kabeh. Misalnya aku teko jagungan terus ngopi. Misalnya kopi kutek tak ngaji ono sing lagi teko, ngentosi sing lagi teko iku. Perkara ben ngombe kopi. Nah, kok ape dimulai neh, oh niku dereng disuguhi meneh. Akhire ra sida ngaji. Ngono wis tak pikir, mulane kula ngaji teng Yogya, teng mriki, teng Putih-Putih, anggere kula diundang syaratnya sitok. Aku teko langsung ngaji. Wow, jare wong kula nggih ngerti nek iki ra umum, tapi ra umum sing apik. Apa nek sing umum terus apik? Mergo nek diben-ben wong nganggur kabeh. Dikai kopi gak barbar omonge. Mun kula pikir, mergo mesti ngoten ndek akibat. Misale kopi kula tak entekno ping ngaji, ana sing lagi teko kan disuguhi meneh kan. Padahal cara hukum mertamu nek wis ana disuguhi kabeh. Wis bangkrutno sahibul bait, mari jagongan.